Wayahe mupuk lur, mupuk kedua iki. Alhamdulillah iki wis winae wis apik kan. Dipindhoni mupuk kedua. Lah ya banyune lu akeh ya. Muga panen. Alhamdulillah wis padha anak. Suasana pagi hari di desa lur. Adem ayem, gemah ripah loh jinawi, ijo royo-royo. Oke lur, tetap semangat, selamat beraktivitas. Jangan lupa bahagia dan bersyukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.